Sabar Kalau siap mulai. Ayo. Alhamdulillah dapat rezeki dari Mbak Astria ya. Ini kami bagikan Mbak Astria. Terima kasih banyak ya untuk semua yang ada di sini. Monggo seperti ini. Terima kasih. Sama-sama. Alvin ya. Nawib. Kalau paling kita ngantuk. Udah ngaku kok Yo, di. Ingin tani arep ngarit tuh dulu. Ayo aku. Ayo dong. Terima kasih buat Mbak Astria. Semoga berkah barokah serta berkahnya. Ki dulure kabeh. Iya. Oh, cepet. Nambah pagi. Cepas. Cek piro kuwi. Cepas. Gimana sih lagi? Gimana pada paringi seger kuat. Paringi rezeki lancar. Kalau kalau makasih buat kata-kata Medi deh. Mas Amin. Ijoli nih. Ijoli. Tunggu sih. Sampun. Ije. Ije yo. Ije. Anu sing gawe gorengan endah karo es. Kecokno kae. Di ulum. Ulum di mu. Liya, dalane ya. Wedo ya. Saya tiga. Dalane. Liya ndak podo ae lho. Iya, jenenge Bali ya. Wes ka wes. Oh sini. Dalane dal kene dal. Iki lho dikai. Iki lho diparingi nya. Kene tak paringi. Kene diparingi baning. Tapi mantok. Dapat gratis. Ya anak lo beneran kasih. Mau. Oh, iya. Tes tunggal. Bagane barikan. Loh, aku kan. Ampun. Wes, makasih. Terima kasih untuk Satu. Salam buat seluruh kok kamu kok. Lah aku. Ayo. Ya. Tak masuk. Loh, kok patah nih? Ki sambil Jadi gombla ya. Terima kasih ya. banyak untuk Mbak Astria nih. Ini sepikirnya tangga-tangga. Bagikan untuk para tetangga. Alhamdulillah ramai pol. Ramai pol. Langsung des nih. Bahwa wis gak uman ora. Ijek satu kan oleh war ke lho. Nggih tes tunggal niku. Ku balik kajet goreng noso siki. Mboten usah kalau mbon. Mboten. Rene. Ya kilo Ayo tak. buah berkah. Nggih. Jumat berkah. Lah jane wis Ana bancaan ki wayahe. Cocok. Sing kali wong adoh kuwi. Wong adoh sing kali. wis tok kae.
wong kok kare anu tok ya. Ora ning oleh wong adoh ki. Duit kon ngendum-ngendumno. Duit kon ngekeki wong iki. Kon nang engkong iki. Lah nek pokoknya cek bol. Bara sih rada biasa. Kudune omongan Nek ora banter gak ora banter gak krungu. Lah, jadi kayak caos lek enek caos e. Dijajal. Jajal tak pangan. Tak nyucup aku dereke nak nyucup. Ya, nak tutup. cantik kok. Nonton kudung sih. Fotone. Dipotoni nonton kudung. Lah mak yo ora mak. Ndak wis nggonku ya anu penting anake. Jantrek kene lho padha nyucup. Anake ora rezekine sak seneng. Anak. Baras kayak anggo caos to. Jombe sik, Mbak, ben seger. Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Linu kabeh ora baras ngombe es. Terima kasih Barikan. Oh iya ya, wah pinter iki. Sini. Sampe jadi jaketnya baru. Lu jadi wes. Wes. Seger. Barat. Wajah jantrek kene padha nyucup ya. Awet ke bagus dhewe. Pojok pengiritan Wes satu-satu, Mbah, Dio. Gak ora ngono. Oh, gak eling gitu. Tuh, langsung padha dipangan. maksud saya bisa nangku teman. Iki melang tutup romano. Iki ya dedene kabeh iki desa. Gede. Sak leret tidur kabeh ya, Dik. Bakul ya bakul. Dari iki duluran kabeh. Dulur kabeh sedene yo rame. Kok kadang ya bakul. Sedus iki lek anu. Sudah selesai. Apa? Barat topeng. Ini lo aku nak ngerti. Oh, si Sarah berdoa nah ya lo, berdoa apa? Cantik gratis sih main arek kok ngene kak. Anak dua anak. Terus sama Si gemoy semoga cepat mendapatkan baby. Amin. Baby. Yo, mun terangkulan. Muga-muga dah nyusul, Mbak ya. Susul mana? Nantian berapa tahun, Mbak? Ya Pak Noya dipangan ke juga. Masa wis 3 tahun. Tolong tahunan loro lho. Bojone kita manek bojomu. Iki bojone kanca sekolahku biyen ning SMK Ngasem. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Sak kelas ya? Mbak iki kancane adimu. Iya. Jadi wis pira menit? Aduh anak. Kesempatan jalan ke Sepitan. Kan adik malah doado sih. Jodoh ya. Gak mungkin dolanan es krim, sikile belum buka. Dari jero ki yo. Medo iki. Kalau ngutahno kopi ku Dik. Putumu mah dolanan es krim kene jebrot kabeh mau. Dadi Pak aku nak tak loro ya anu. Diloroi nange kok yo sak senenge kono. Parah. Seneng ki panas-panas. Dolanan banyak sowan. Rada enak. Iya. Aku buka iso ora enak. Apa alah yo. Bapak iki. Ora gelem. Panas gabian. Enak kadute ya enak bakul. Enak deh, enak. Jadi agar baju. Saya tahu sih seneng. Ora sih sik kuat. Nama aku orang bilang kok juga. Arep ning gini. Ndak tahu. Lah aku juga mau tahu. Mau tak anu to. Dari kita di yo atus makan. Ijo lah. Mau loroi piye sih? Jebrot kabeh kakimu. Nanti dicuci ya. Oh iya. Kalau mah kebiur ratus gak bisa. Coba sampai misal ya. Melongo kayak yoyo. Kayak kasutan suket dulu dawa. Gablek. Kak. Ireng. Iki dek ini kena
Nyekel pitik kecantol apa? Kayu. Anu wujud. Kakian desa apa selebno? Kayak napa niku kaki sing beler mau. Kena kiyong lho sampe jangan. Wes. Bocor kok sampe Ngono mbet. bocor kabeh. Apa? Lho gedhuk kiyong. Wis ditimbang ngono. Simah tak kelas lho kering gedhuk. Apa tangkel lho simah terus. Kangelang mbet. Kenepis kok Mau kesempatan terus Kene lho. Duwe. lah juga kena awar-awar kok. Ya dulu kan. Anu ambles. ambles. Wis sing nang kursi kene lho Kak, kae. Biasa. Dan pun Kok ana pura. Iya, ana pura. aku nak poso ki ngono to Niki. Promak ki anggere entek 3 aja ya wis bodho. Pak Teo sing gede. Kok sawurku iki nggon promak tok. Waduh, Aku kok sego samplok wae. ngumpuk Mas, papan Ora tak promak. dhewe kono pokok aku nyenol. Lah nang poso nek promak 3 plek ketara. Iki kok promake entek sak piro. Dan Menghilang sih titik. nang jaluk yo. Cek papat aku. Lah aku mencel pokoknya aku pokok mumpung golek iki. Celi mau kowe to kuwi. Kowe Ada lah kerupuk ki nanti. Ayo Salwa selesai Salwa. Ayo. Selesai udah. Anduan. Oh, Perapatan. Mbah Neng. Neng. Neng mboten enten, dhewe medal kali rencange. Neng den medal. Nggih, neng ndek wae mriku. Neng apa Anu nguyang. Neng. Oh, tak kira metu diceluk mae. Diceluk mae. Mbok. Tak kira metu ki mau. Ngarep. Oke pemirsa ya, terima kasih banyak. Selesai hari ini acaranya. Ini rame yang gerapan mesti rame. Orang kata jagung ya. Nah esok kadang maton. Esok mantun itu hampir-hampiran bareng. Terus di ini apa nih ngarani? Jagung ning wong nikahan ngono kae. Yo enten-tenan bareng-bareng ngono kae. Rombongan. Main Buah nek arane kok kene boy dik. Buah padha berarti nggonku ya buah. Iki rombongan jare mak ndek iki numpak kapal. Numpak kuwi lho. Oh, ketek. Apa tambangan kuwi lho perahu. Numpak perahu nyebrang Bengawan Solo kuwi lho dik. Nyebrang Bengawan. Praune Sing duwe sing ewah kan anu nyebrang gawan. iya tempate. Heeh. Ku nyebrang gawane rak nganggo koyo ngene Mas Arifin kae getek ngono kae gak. Sing koyo pring ngono kae. Dudu ora pring dhe ya. Lah, Yo kayu. perahu kayu. Kayu sini Bengawan Solo kan enek penyebrangan itu. Motor itu mana kono iso? Iso. Sampeyan masuk gak tau dik? Gak ero, aku ngertine sing pring dawa-dawa ngono ki gepeng ngono ki lho. Gak. Lagi ero nek kuwi. Bareng-bareng di Yo bareng-bareng. neng pager. Pager itu meloke Kasiman apa ya? Wis di melok. Ning kene pelabuhane ning ndi? Apaan apa dik? Lah penyeberangan iku. Penyeberangannya pinggir Bengawan wila. Lah yo ning ndi? Bengawan neng Bengawane Selangap ini ya ono terus neng Padangan, neng Purwosari. tak kira bengawane Akeh kono dik, ya. akeh dik. Ngono apa ning lor? Neng lor. Etane lor Selangap lho. Bisa ngulon kan Bengawan. Iya. Akeh tuh pertambangan. Tak ibadah iki mau mati dhewe. Iya. Ki penyeberangan apa Mas? Aku yo pengen roh tapi soalnya nih wis berlayar. Nah, Penyeberangan masuk anu ya akeh. Akeh nih penyeberangan. Oke, pun terima kasih nih. Terima kasih banyak untuk pemirsa dan Jangan lupa di like, comment dan subscribe. Ya. Subscribe. subscribe.
subscribe, Sub, sas, tutul gitu pokoknya. subscribe. Oke, terima kasih banyak donga-donga untuk para semua penonton pemirsa semuanya. Mugi sehat selalu, lancar rezekinya, dan dijauhkan dari mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.